Lingguh sampai ngoyot. Ket mau, guys. Ngenteni wong tuku. Sampai keju aku. Enak-enak wong morot tak tekoni kadung mau arem-arem lek teko ternyata wong ngamen. Waduh siap-siap iki anak pembeli ternyata wong ngamen. Niki wis nyenuk kat mang lho iki ngenteni pembeli. Enek sing teko sitok loro kok bake wong ngamen. Ngono ndak pening kepala gue jadinya. Terus apa iku ceritane lek ngene iki? Piye? Akhirnya ndak ya wong mangan wong lek ngene iki. Sampai ngoyot. Sampai kejule lingguh. Lingguh ngenteni pembeli lho iki. Sampai kewecu lingguh sampai ngoyot sing tuku urung enek sing tekoe wong ngamen. Kadung arem-arem ora sida. Ya ngene guys ya. Assalamualaikum.